Gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat, semangat. Ngasih semangat dong. Semangat. Halo Mbak Edebi. Halo juga. Pripun tasih sehat semangat? Alhamdulillah tasih sehat semangat. Pekli, Peknet dan juga Pekli. Apakah itu Pekli? Apik sekali. Oh, nek Peknet. Apik banget. Gede. Pek gede. Tegese iki pede. Aku pede lho, Pede ya. Lah yo aku pede. Pede kuwi. Lah kowe mau pede ya. Apik Pak De. Oh, tuh. Lah apik tur gede. Anjen ning anjen. Syukure. Leres. Nika kowe menyambut gawe, Mas. Nggih. Nah, wong nyambut gawe iki kesel. Nggih. Ning luwih kesel wong sing ora nyambut gawe. Gawe. Nah, saestu niku nggih leres. Kesel pikir. Lah. Atine yo kesel. Lah, yo ora. Ora nyambut gawe apa meneh wis wong bebojoan. Lah. Kowe apa meneh dadi wong lanang. Iya lah. Rekosone ra ukur ya nanti gawe. Lah. Lagi ora lagi curhat apa piye iki lho? Ora kok Ayo, aku ngerti nek iki curhat. Nek ning omah lho nek pas kene gayan ngono kan mesti ngono kuwi. iya aku karo bojoku wis lumrah jenenge wong bebojoan ki saling melengkapi. Nah, Saling yen apa? aku ora ndek gawean pas nganggur, bojoku sing nyambut gawe genti. Weh. Dadi nyambi karwane. Nah, nggih. Apa? Bojoku dadi sopir lho nek ora nyambut gawe. Sopir. Heeh. Sopir apa kuwi? Sopir angkong. Aku nek ora yakin aku. Lah malah gawean angel kok. Sebagai apa kok bojomu sopir angkong iki? Lah aku ora ngerti to sopir angkong kuwi. Iya, Kuli bangunan. Nyandak bojomu iki. pikiranmu ora nyandak. Masa bojomu Lah ngopo to? nyambi kuli bangunan? Ya iya, sing penting kan menghasilkan rezekine halal. Gak yakin aku, ora yakin aku Mas. Ora yakin wis to. Kok ora yakin? Boten yakin saestu. Hah? Ora Alah yakin. Mosok bebojan kuwi aku kok ngono ora yakin. ora yakin aku nek bojomu iki kok dadi apa mau? Sopir angkong, Apa mau lho nek proyek lho. kuli bangunan.